Aku ora ngerti, lha iki bojone ora ngerti kok. Menawa wis ngerti to. Kowe wis ngerti. Iki bojone gak ngerti. Aku kayak ngerti aku bojone, aku berhak ngerti. Kowe sapa dek ngendi? Kamu sapa ndek ndi? Kirimane sapa dikongkon sapa? Kamu sapa? Sing ngomong rapi. Bukti ra? Sapa? Sebutke. Sebutne. Iso wis perjanjian aja. Perjanjian karo sapa? Sing ngangkon piye pendukun? Wong ya ngerti wong. Ya wong. Kamu sosok apa? Ora aku sih. Aku ngerti, iki bojone ngerti. Ndak ero bojone. Aku urusan karo kowe, kowe urusan karo aku. Iya to. Oh. Pipi jenengan Pak Mas. Heeh. Nomor kira aku mata. Nah iki kanggo iki. Hmm? Kanggo iki kuwi. Kowe ora sing aku. Iya. Urusan. Urusan aku urusan. Kowe Iki titik Dik mundur sithik. mundur ya. Sini tek karo. Ate karo mama oh, belakang oh. Nah, terus aku ngaji apa? Aku ngaji apa? Jam. Ngaji adu ilmu. Saiki karepanmu apa musik-musik? Aja ngaji Aku ilmu. ora musik kowe. Nah, aku ngono iki kok, iki sedulurku kok. Main-main. Urusanmu ora. Urusanmu. Nah, terus piye ilmu? Karo piye? Karepanku aku ora bisa. Ora musik. Nah, gua cuma ngomong iki ya masakne ya. Urusane aku karo wong sing ngomong. Sing ngokon sapa? Sing sapa? Kakon Mas. Duh ono sing. Sing ngokon sapa? Enggak. Enggak. Oh. Sing wingi kae Pak Wahyu ra kenal. Wahyu kok jenenge? Heeh. Wahyu kok. Ora perlu ngerti. Lah terus apa? Ya urusane karo aku. Mau aja perang kok iki. Ora apa-apa. Ayo tok ilmumu. Coba. Ayo aku serang iki. Senajan aku cawe iki. Serang aku. Mata kok miring, Mbah? Miring rahar. Oh, miring lagi kok. Patene sik arep lain. Ayo. Das. Aku nyantai. Kuyu tau tak karo Mbah. Iki ceritane perang adu ilmu, ngerti ya? Bingung anake. Aku lu nyerang iki, lu nyerang awakmu. Iki dukune aku. Ini. Apa wujudnya apa sih Mas? Munduran berhenti. Apa kuat kowe ngono aku? Kowe Dukun. dolane rong ado. Iya. Dukun sing koyo iki sing ora ono kae iki. Hah? Piye? Pedhot karo Mbah. Piye? Ora ono. Ayo aku diserang, wis aku urusan oceh, wis aku serang. Ora usah, kowe urusane karo aku tetep. Tak entekno kowe, cuma main karo aku. Urusan aku. Urusan aku. Ora iso. Masalahnya apa ceritane? Ben ngerti aku. Mau Pak, ben ngerti dijelasne. Masalah apa? Bocah iku bener nyambut gawe. Oh, ben ora nyambut gawe. Sugi po. Sugi kan bose iki mbiyek Mas. Sugi kok. Sopo? Merinding aku. Sopo? Wis. Ya wis ae wae, kowe perang karo aku. Ngomong kalah-kalah, ora-ora. Perang karo aku. Langsung les. Langsung lulus. Sahabat. Sahabat. Tak ono kae ilmu nih. Mana ilmu? Ayo. Nah ini mau mengeluarkan ilmu ini ceritanya. Ayo. Perang. Arep perang. Tak ono kae ilmu. Kayak neng tipi-tipi kayak lu. Kian santang. Wira Wah, sabar. entah ilmu jurus apa? Wira sabar iki. Dah. Terus Iki kae lae. Sama iki lho, wah. Mbak. Pengen mboten kuat niku. Saking wedi tetep. Ayo ilmune ceneng dong dong teng dong teng dong teng. Ngoto karo Mbah. Ayo. Guyoni Mbah, guyoni Mbah. Ben emosi, ben jengkel. Kak berkiwe kuwi sih Mas Budi. Kayak podcast iki sih. Ya, buat. Wis krasa Ya, ana piye? Tapi tetep dipaksa dilawan. Biasa sih nek njaluk sing apik ki. Piye? Aku enggak boleh tahu. Wah, mosok ilmu sih semua sih kalah piye to? Mosok aku sing calingi sore kok. Wis saiki wae, aku mau jujur. Tak jalno, enggak tak jalno. Jujur. Sing sapa?
Si anu sapa ndro bisik-bisik wae, bisik-bisik ora. Anu yo bisik-bisik sapa? Bisik-bisik sapa? Hah? Sapa? Apa bos ini? Ini pribadi iki ora krungu sapa-sapa. Sapa? Iki sukmane iki diganteng ndi? Sukmane diganteng ndi? Hah? Neng nggon omahmu. Awakmu sosoke dukun apa kiai? Hah? Aku ora ngerti awakmu. Maksudnya bojone ora ngerti, pengen ngerti wae. Fotone kayu kok. Sing ngerti. Baik. Iya. Kowe Pripun? kok kosong. Kamu tau kono jenengmu ora? Video. Enggak ngerti Hah? video. Dereng jenengku Budi Belut Ireng. Nah iya, ini lebih kenalan kan? Kamu apes kan? Iya. Iya. Aku dukun saka ngendi? Ngendi? Hah? Jawa Timur. Iya. Hah? Wetan endi to? Wetan kali apa wetan anu? Cepak paling mbak kono. Wetan. Macam ngendi wetan endi? Kendal. Oh, daerah. Batang tapi sing etan. Kok lari balik. Hah? Daerah lari. Yo siap. Sementing kan ora dibedakno jenengmu, yo kan? Yo kan? Kampunge wae, mesti ora perlu. Yo siap. Nah iki piye karepmu? Awakmu spesial santet apa piye? Spesial santet. Oh, spesial santet. Nah iki piye ceritane? Apa dilanjut? Apa game over apa piye? Hah? Wis nyerah. Kamu umure piro umure sampean piro? Engko bengi Pak ditomboki cah-cah nomere. Heeh. Nah, Entuk 1 miliar mending sih. umure piro? Piro lah umurmu apa ditung? Hah? Piro Padahal piye iki piro. ceritane? Ora iso. Ora iso kunci. Set. Set. Kowe nek bener-bener sakti, kowe iso gawe dhewe. Jolke jel. Jol dhewe. Diterno pakai tondel. Apa tak temen Pak Beca? Kaya mau. Aja Mbah, angkling. Iso. Ora. Nah, kamu iso beli ra? Ora iso wis tak ikut kok. Wis saiki wae. Sukmane juga cepet. Cepet. Ah, aku ngapusi pura iki. Ngapusi yo. Hah? Aku wis kapok burung. Ora aku wis kapok burung iki urusan karo iki. Hah? Awakmu re opo kok ora urusan karo aku? Aku kan sawingi. Ki bocah Pak cukup rasuk meneh. Ora awakmu re aku sapa? Wes aku iso ora urusan. Awakmu re aku sapa? Ndeng lah. Sabar apa urusan meneh. Waru aku sapa? Kowe apa beli? Kowe iso ngusuli pra? Ki aku panci boke sukmo iki. Ya separa juga ora. Iki aku diculis. Ya wis tak suli. Ini ternyata sukmanya mau diambil ini, yang sakit ini yang kena santet. Tapi tidak semuanya tau Mas. Makanya kerja susah. Wis. Wis, Pak. Aja maning-maning ya. Iki saiki aku sing nyekel. Dieling-eling jenengku Budi Belut Ireng. Ya. Ya. Iki pokok Wis aku apa?